Wow. Bagus. Ya iki manengan dadi kantiasanku kang uga kang dadi mangsaku. Rasa gak ngomong suwi. Udah cipta budaya. Yuk. Hey, hey. Ho, hey, ho. Haus. Walah jalawan. Wah. Pantelung wonten sajroning rorongan kang kiwa dening angin. Lengke budale Sang Prabu. Kucing Candra. Was. Hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey. Oh. Bro audio. Sama iki. Ha, ah, hey, ah, ho. Wes. Para ikawa aman anu langun bebasan tanpa terbis dari jagat mulam dara nyambara tunggai guna katungkul ngombar gasan satemah digawa ngimpi ayo lo Gus haur lo wes
Wah. Ya iki. Iya. Gus. Bagus. Dengan hati ya. Hus. Oh. Yakin lah. Yakin. Oh. Op. Ayo bobo Mbak Gede aku nyuwun diterke Bali Mbak Gede. Putra Birawa piye iki Putra Birawa Run. Putra Birawa setahun ora pentas. Putra Birawa. Gunawan. Ben krungu nek kok Gunawan. Ayo Gunawan ora pentas iki piye to Gun? Gunawan Bayan. Ayo Bayan Gunawan ora pentas setahun. Banter lo Mas. Ayo. Kene wonge kan kok iso nganggep to. Ayo. Oke. Ay. Pon wanjine wis saling. Deni sarep gawe aku kamu Den. Aku ora gaji. Deni sak gawe aku. Ora apa-apa. Iso gawe dhewe, iso ngecat dhewe, iso gawe dhewe, iso ngecat dhewe. Ya lah kok tak bakale ning baguse akeh, Gus. Tenang. Bakale akeh, Gus. Dek Putra, matur nuwun. Kok Gus 2,5 juta Juli pintu. Ayo sing penting joget, sing penting joget, sing penting. Ayo aku terno Bali. Aku nyuwun diterke Bali.
Oh. Aja minggir-minggir. Oh. Nggih, kagungan depan para penonton. Kalau mau sampai kita pirsani pun wonten tari kucing Candramawa tadi. Lalu kagem para kanca pedagang, kanca-kanca YouTuber niki ada tambahan tanggal 15 Februari di Gurga. Siang saja nih dari keluarga besar Bumi Senterewe. Jadi untuk teman-teman yang merasa kita semuanya seniman Tulungagung, jangan lupa untuk tanggal 15 Februari Bumi Senterewe mengadakan pentas di Gurga Tulungagung. Untuk semuanya yang hadir siang hari ini dari seniman entah dari mana saja, nanti kita segenap keluarga besar Bumi Senterewe permintaan dari Pemkab Kabupaten Tulungagung tanggal 15 kita pentas di Gurga siang saja. Terima kasih. Bisa lali. Hai. Iku satune mati, Mas. Habis baterai. Bocah cilik-cilik pada mikir Mas Bagus. Op. Bapak Heru
Nurgi matur gunging panuwun. Mbah Gedhe ingkang sampun andharaken ngapuri rawuh. Menika saking keluarga besar dari Kutha Cipta Budaya wonten siang menika. Lalu diatur gunging panuwun Bapak Suparno, Ibu Supriyanti sak keluarga. Ingkang sampun andharaken menggahipun tedhak sinten kang wayahipun. Menika sampun ngaturi dening kanca-kanca saking babatan Karangreja Tulungagung. Lan nggipun kesupen tanggal 31 saking keluarga besar Rengga Budaya siang menika nggih rawuh siang kaliyan dalu wonten Jatimulya tanggalipun 31. Kalajengaken tanggal 15 Februari keluarga besar Bumi Senderewi sekabupaten Tulungagung pentas wonten Gurga siang kemawon. Kanca-kanca YouTuber Mas Momo, Bolong Kopi, Mas Denny, Mas Wisnu, Mas Karono, sedaya ingkang rawuh, Mas Soni matur nuwun berkesupen untuk tanggal 31, tanggal 15. Matur nuwun. Menika ingkang terakhir